Ya, iki niki sindene sajake nggih sampun tambah niki wau namung doa ini dalu punika wonten Dik Susi si milik Kiti pramila monggo samangke kadherekaken ngaturaken tetembangan menghibur dening para penonton sedaya. Lan ugi katuran pinarak menika wonten panipun Mas Kaseri bakul sempol. Nggih, Mas Kaseri bakul sempol. Nggih, niki nanti digalake. Heeh. Oke, iki kalau ngenteni sing neng mburi kagem kanca-kanca YouTuber pun kesupen samangke untuk tanggal 25 saking New Cipta Budaya ugi pentas wonten babatan Bunggur Karangrejo. Iki pun kesupen nggih. Iki mbok pilih insyaallah iki ndamel niki sedaya ngoten. Nggih, niki tanggal selangkung ngoten. Siang kemawon. Nggih, niki lonot sampun nggih, sampun rawuh. Karanten sampun rawuh niki dos pundi? Wonten wingking sampun cekap napa dereng Dik niki wau? Sampun, bilih sampun cekap sumangga dulur karanten niki mangke wonten 12 babak dados tasih kalong kalih. Pramila niki rada dikebut gak tadi ngopo. Sing penting iki awake guyub rukun berhibur bersama kuda budaya dalam rangka tahun baru 2026. Sumangga Dik somprete di he oh he Nengki wara satriya-satriya kuda budaya sampun jumengkeh wonten sajroning balagan nggih ya. Buas lo. Aha, yo, ye. Nah, ya. Hop, ha. Hey. Hop, Vokal putri Yoman yo vokal putri mati meneh. Vokal putri ayo om yo. Ayo lemah sarang. Ayo om. Woi dika ayo. Hey. Ayo not. Selamat. Iya. Yo iki manang kawinatan dening Bambang Tetuko Kang Angato Busana ping mandoe Anite Turangga Mandya. Sayo rukun gombar-gut bareng tumandang tampak jogete saya enyeng samake
jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu ciweni gawe sengso mengati Ayo yen prawadya kuda budaya nggih para satriya-satriya kang bagus-bagus ya man oh up ayo iki lo was dikepenake goyangane kuda budaya was hei op lah ho ya olah kanura ganding dening para putra wantake asih jos ayo lo Dika sing ati-ati lengger iki ngono iki mau mari jamu mana jamune apa lo elo STMJ Prima Jaya ayo hop ya lo ho ha sos he a ha he a ha la la op he o ha ha o ha ha o t o e iya Gas. Ho. Gas. Do. Ho ha. Goyang titik. H-O Jos H-E H-Y H-O Op
dikepenake goyangane sesarengan kalian Sahara Audio Abel wis ora mumet meneh. Sepi swasana wengi katone sepi wiwit silaming surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku kingsir katera mung mikir apa pancen uripku wis takdir para ibasan wit biyen tanpa leren tak are wangi rekoso pengen mulya rina wengi meminta ceketa sandang lan bogo kaya ngene rakasane dadi wong duwe saben dina sumelang nganti dadi lelamunan ayo sayo ger sing ati-ati lah pasti so Hosa. Yuk. Hosa. Hae. Oh. Wayo. Ayo,
Hop. Oh. Yuk lo. Yuk lo. Nah, hop. Mongasak meneh pungkasane tali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal pepujanku ngeling ngono sliramu wis nate janji prasetya nanging nyata saiki mung tansah gawe gelo biyen mulane aku ora wis kandha aku nisna lan ora bondo donya man yaktine mung kapranan bareng kadurung kenyataan mbok yo eling saya suwe saya mundhak yuswa aja citra wong citra kana maituna
Ayo. Ho o. Ha a. He da da. He da da. He da da. Opral. Ayo lo. He a ha o ha e lo he o e o e o e o e o he o ho a ayo a e o ho a e o ho e das hop e ha e yo ha da ayo black iki ha black iki iki mang wis ngombe SDMJ Prima Jaya warga Prima ya awake iku nang warga Prima lo ayo bos hop no hosa ha o op amuk joyong rata surong rata ngel waspadakno ngger para satriya coba maju kene lena pangindamu iki sapa maneh iki apa iki iki aku demen aku njaluk mangan neng buri cek apa entek di Aji gondrong kaya kirun Bapak Rangga dadi gambuh musnah dalah ayo iki mangsaku man aku jaluk mangan kene gara kene diwinarak wan wis aku jaluk lenga wangi run putut kowe jaluk mangan apa tut kene kan beradoh tut iya iki lo Enji apa lah
Wah. Cek aku jaluk adek apa? Wus. Sira aja metu ning njaba kala mangsa Yai Novan. Wow. Amuk mah. Aku nyuwun aku sing dupa wale. Aku nyuwun koko sing dupa lan aku dinterne. Yaji nampa pasien Desi. Pasien eneh Ji. Iki aku yo kenal. Ayo Lengga. Wah. Desi. Yo. Wadus sing sone dibayar aja ben dipateni lho. Pan Ayai Novan. Tak potong iku. Sahara. Ayo. Ho ho ho. Ya iki lho. Sawetara aku nyuwun uga dedaharan kang boten ngujiwani po. Aku nyuwun daharipun wae. Yen kae mau kanca kancaku wis katuran dahar aku yo tak nyuwun dedaharan. Yen neng kene aku nyuwun kuku sing dupa kelek neng mburi aku njaluk tempe penyet. Tempe penyet, Dik. Bawang, tempe penyet sambel bawang run kirun. Ya. Kajen. Sing ati-ati sak wadyabala ngompi nggih. Hop. Sek. Setunggal sampun katuraken wonten dalu punika nggih para rawuh, para penonton sedaya. Menika kala wau wonten joki-joki pinilih utawi joki-joki pinunggul kuda budaya wonten ing dalu punika. Lan ugi dumateng para penonton sedaya karanten niki wau dalam rangka memperingati tahun enggal nggih. Moga-moga kuda budaya tetap eksis, tetap jaya selaminya. Jaya
sak yogane Turya Jaya sak penarine mekaten. Nah, nggih lan ugi dumateng para sesepuh niki mau panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Andi nggih sampun katuran rawuh wonten dalu punika matur gunging panuwun mbok pilih niki izin dalu